Salam Bu, perkenalan Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nami kawula Tutik Gus dari Kalianget Wonosobo. Kalianget. Nggih. Niku kali teng mriku niku memang anget ya Bu. Nggih. Mila bilih Gus Hitam tindak mriku kawula aturi pinara. Kalianget niku desa napa kecamatan Bu? Desa. Kecamatannya napa jenengan? Wonosobo. Oh, Kecamatan Wonosobo, Kabupaten Wonosobo. Nggih. Berarti di kota anu itu. Nggih, perbatasan kota Gus Kalianget menika. Kalianget. Berapa orang ini tadi? Sekitar 40 Gus, satu bus. Niki kok seragame ngeten niki dari majelis napa niki? Nggih, dari majelis Gus, Majelis Kuruta Ayun. Wah, kaya pembahasan iki mangno. Penentram hati. Wah. Tenang. Berhubung temanipun Ih, tepuk tangan. Endel-endel mak-mak iyan. Kawula nderek jamaah menika kalian nderek Gus Ulil. Alhamdulillah dalu menika kawula saged pikantuk kesempatan nyun pirsa kalian panjenengan. Pertama kali niki cethuk kula. Mboten Gus, wedal wonten Wonosobo. Nggih pernah satu kali ya saya nggih. Nggih, lajeng menika saksanesipun nggih lewat YouTube Gus. Biasanya mengikuti berarti. Nggih. Napa tiang-tiang niku grup jenengan Kurota Ayun kok pengen mriki niki? Nggih amargi ingkang sepindah kepengin silaturahmi kalian panjenengan, ingkang kaping kalihipun kepengin ngangsu ilmu panjenengan, ingkang kaping tiganipun nggih pengin pikantuk donga panjenengan, pikantuk berkah panjenengan. Kaping sekawan pengen foto kali panjenengan. Nggih Gus, mangke Gus. Wah tapi kesel kuwi. Majelis foto ya aku jan ampun tenan. Duh. Apa nek kalih mak-mak kuwi. Anu napa maksudnya mboten tapi kok akeh sing tertarik ini lho ada berapa orang kan 20 niku 30 ya? 40 Gus. 40 satu bis. Nggih. Maksudnya rata-rata niku pripun kok gelem kan adoh to Wonosobo berapa jam to? Kalau wau dalu menika sekitar hampir 6 jam Gus. Pinten? Hampir 6 jam. Ngetol niku. Nggih. Poh. Saking Wonosobo jam 12 dumugi mriki jam sekawan. Ngoten niku nggih marem Bu. Alhamdulillah Gus marem. Senajan keadaane jek murat-marit ngeten iki. Nggih marem Gus ingkang damel marem menika saged cedhuk kalian panjenengan. Ya Allah. Kawula saged tanglet menapa ingkang kawula mboten mangertos Gus. Ya Allah. Wonten kesempatan menika. Garwane jenengan tasih Bu? Tasih Pak. Gus. Nganu. Putrane pinten jenengan? Kula sekawan putri sedaya. Iki lho. Wonosobo. Renek sing sir hadir iki Wonosobo. Tasih setunggal ingkang dereng semah Gus. Wah. Umur pinten? Umur pinten? Kelahiran tahun 2000 berarti berapa tahun? Oh sak bojoku. 24. Nggih Gus, antawis. 24 setri tahun niku. Nggih. Jenengan Bu sinten? Kula Bu Tutik. Bu Tutik iki lho. Dadi wingko penak entuk anak Ibu Tutik kan Kalianget to. Kowe benisuk ngono iso ngekum ndokmu. Heeh. Piye enek sing sire diolehne anak Ibu Tutik? Heeh, Mas Sifak Pak Guru, Pak Guru. Oh, Sifak digolekne anak Ibu Tutik Kelas pinten lah putrane jenengan? Alhamdulillah tahun menika Kuliah. sampun rampung Oktober kala wingi. Sarjana napa niku? Teknik Gus. Wah. Berarti ST no. Nggih, ST. Padha oleh tim hadroh kula. Niki yo pangkate ST lho. Mburine cah-cah iki Muhammad Sahlul Asari ST. Wiwi Margono ST. ST kabeh. ST kabeh pangkate. Niki Bu, niki damel daharan jenengan kula paringi snack niki, Gus Idam Kula snack. dereng nyun pirsa Gus. Niat kula menika badhe nyun pirsa kalian panjenengan. Napa? Kawula menika nglampahi poso. Nggih. Kesan kok tema panjenengan menika poso. Siap. Nggih. Kawula niku nglampahi poso 3 hal Gus. Yang satu itu dari mulai bulan Rejeb ruah poso dan berhenti di hari Lebaran, terus dilanjutkan lagi di bulan Syawalnya. Kemudian di bulan Suronya juga saya melakukannya selama 1 bulan.
Dan yang lagi itu weton Gus. Weton tidak hanya weton saya, weton suami, weton anak dan weton kedua orang tua. Yang saya tanyakan Gus, dari dua hal yang di depan itu, apakah diperbolehkan Gus karena berturut-turut? Boleh, pokok mboten taslek, hari taslek kaya riyoyo. Nggih. Nek Idul Adha kae pirang dina kae gitu. Pokoke mboten pas hari taslek. Pareng. Nggih. Sae niku. Nggih, niatipun nggih lillah Gus kalih pengen kula tak ayun kala wau ingkang krana jenengan sregep poso. Nyun sewu, anak sing pertama perempuan. Nggih. Sudah menikah? Sampun. Sarjana juga? Nggih. Sarjana apa anak sing pertama? Sos Gus. Apa wi? Sarjana sosial. Sosial? Nggih. Anak yang kedua? Anak yang kedua ST juga Gus. Sarjana teknik juga. Ketiga? Yang ketiga sarjana ekonomi. Ekonomi. Yang keempat? Teknik itu tadi Gus. Percaya ora? Karo barokah poso. Loh, karo barokah poso iki mang lho, anake papat. Sarjana teknik, sarjana sosial. Bar kuwi sing rung nikah karek siji. Lah jenengan iki lho, krana ora tau poso, aja meneh ngomongne anakmu, nggawa awakmu dhewe kangelan to kowe. Iya ora? Lah, iki lho, iki kan sesuai karo bape iki mang to, bahwasanya fadilahnya puasa itu memang luar biasa. Lah Ibu Tuti kan sregep poso Rejeb, poso Syawal, poso Neton, kelahiran iki anake nganu. Wah, luar biasa. Izin Bu Tuti. Jenengan pendamelane napa Mak Isah pengupa jiwane? Nggih, kawula menika mbantu Mbak Yu kula dodolan gorengan, Gus. Nggih tenanan, sik tenanan. Terus garwane jenengan? Tukang kayu, Gus. Sik tenanan to Bu Tuti? Nggih, saestu saged dipun buktekaken, Gus. Mboten bojo jenengan ini tukang kayu pripun maksudnya? Mukir ngeten iki? Mboten. Dados menawi wonten tiang bangun rumah saged ndamel kusenipun. Wo kusen. Ngeten-ngeten iki ta kaya masjid niki ta? Nggih. Nggih, gawang. Berarti kaya Mas Dodi cara tangga kuwi kene, iya ta? Terus jenengan sadian gorengan. Nggih. Wah. Poso. Lho iki contoh real lho, ora kok aku maca kitab. Kowe kan karo kitab padahal ora percaya, nek aku wis percaya aku. Lah iki contoh real lho. Bu Tuti lho, anake papat sarjana kabeh. Padahal ya suami tukang kayu, Bu Tuti ya karo nyambi dodol gorengan. Lah awakmu ngeslot kok lakoni makelaran pil koplo, dodol omben, dodol oplosan cukrik, obat mercon. Ngono lho. Ngono iki lho jek abot nglakoni urip. Lah Bu Tuti niki lho. Engko nek enek request, Pak sinten bojone jenengan? Imam. Pak Imam, gekno kusen, gekno gawang, Bu Tuti karo poso, karo gorengan. Anake sarjana kabeh. Mosok ide ra tertarik? Tertarik ora? Poso Pak, garangan-garangan ya poso. Bismillah. Muga-muga sing ngomong iki ya kuat ngono lho. Niki Bu Tuti. Nggih, Pak. Gus. Jangan umurnya pinten? Kula hampir 60, Gus. Wah, 60. Nggih. Dik wingi enten wong umur 70 mangan keripik Gus Ikdam snack. Kaya 17. Niki karo sing kuwi sing gambarku kuwi. Matur nuwun, Gus. Ali Paping ini kan kita enom tak kei keripikku. Mbiyen pertama teko kene towek. Badanku umur piro cah iki langsung tak kei keripikku mak kriuk. Saya bendino. Mbiyen kan wis kudu diabetes, kudu barang-barang. Ora. Niki damel jenengan. Nggih. Terus mengke damel Pak Imam sarung Gus Ikdam series. Matur Mbah nuwun, Gus. Matur Mbah nuwun, mesti seneng sanget. Nggih. Terus niki damel niku grupe jenengan jamaah niku. Ini dari hamba Allah Pantai Prigi enten Pak Muyono bin Porono Pantai Prigi. Oh iki untuk masjid nih iki. Dari Saihu Jasa Renovasi Wilayah Banjarbaru Kalsel. Wah, teko Kalsel. Piye? Sae.
Bakul obat mercon ora? Ora enek sing bakul. Ojo bakul obat mercon bahaya. Sik hitung sik. Jikokno 1 juta Mas Dani ganteng. Alhamdulillah. 1 juta. Nggih, niku sing sak nek damel jenenganan makman kalih sarung, damel Pak Imam wau. Sing 1 juta niku mengke damel sak grup. Nggih, alhamdulillah Gus. Nggih. Sami-sami. Aku menika Gus. Dalem pencerahanipun Gus Idam. Matur nuwun niku sangat. Dilanjut mawon Bu. Nggih. Posone jenengan. Insya Allah akan menjadi keistiqomahan religius panjenengan. Amin, amin, amin. Mugi penting mungkin nek wayah dina tasrek mokel. Nggih. Siji Sawal. Mengke Idul Adha kuwi nek pirang dina niku nggih. Nggih, nggih. Nggih pun ngoten mawon. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uangnya 1 juta di dalam sarung. Nggih. Mungkin jangan rogoh jero sarunge Pak Imam. Nggih. Ini duit 1 juta. Asal mboten ngen Gus Ulil, Gus. Oh, asal mboten Gus Ulil. Bahaya nek Gus Ulil seneni bojone engko. Heeh. Wah, sangar-sangar tapi. Keren ya, sesuai pembahasan ya. Pas tembus.